rene panas. Panas baru iki lho. Ngaren. Oh, panas. Iya yo. Sore awak enak acara yo salah. Loh, soalku lah. Mbah mo yo. Aku tak delok e. Udah telas ya. Orang garing iki soal opo iki mosok ora soalan. Wis jalan wong kan dia tiba tak kisah garing namanya garing ini salep dengan garing. Nyapa mas? Iki lho garing soal. Garing suwal kok ya karo salop iki lho. Kan biasanya aku tiba tak kisah salep garing kok. Lha wong borok padane karo suwal iki lho. Nek mau cok garing. Goblok di. Jane jeblek ning ndi to? Jam yang meneh rada teko-teko.